Kristus sa kurban Paskah, mendoka tebus jembe, Sang Kristus tanpa ciri, wau promanusa kalian romo, pati uripon cokoro, Gusti kang sedro, lan kuwasa, Kondo Maria, Ono parang weruh apa, pasarean kang Sang Kristus umulan minulya, malaikat kang ngendika, lan keman kang ditulung. Kristus lunga saking sedo, sampun tidak menyang Galilea. Kita yakin Kristus mulia, buku saking sedo, Dunoto kang jaya, paring